Assalamualaikum bocah-bocah, ketemu malih. Yuk sinau bebarengan bab nyuwun pangapura. Saiki coba, apa sih nyuwun pangapura iku? Nyuwun pangapura yaiku kalimat permintaan maaf. Nyuwun pangapura digunakake kanggo njaluk sepura marang wong liya. Tuladhane yaiku nomor 1, Dek, sepurane yo aku ora bisa mrene. Nomor 2, Mas, nyuwun pangapunten kula dereng saged sowan. Lan nomor 3, Pakde, sepinten kalepetan kula nyuwun pangapunten. Coba disimak. Opo bedone tuladha nomor 1 nganti nomor 3? Ayo, sapa sing ngertos? Bedone tuladha nomor 1, nomor 2 lan nomor 3. Nah, saiki yen pangapura marang kanca nggunakake basa ngukuh. Tuladhane, Dek, sepurane yo aku ora bisa mrene. Yen pangapura marang wong sing luwih tuwa nganggo basa krama. Tuladhane, Mas, nyuwun pangapunten kula dereng saged sowan. Lan Pakde, sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Pun semerap bedone tuladha nomor 1 nganti nomor 3? Coba saiki bocah-bocah saged dipraktekake nyuwun pangapura marang kanca lan marang wong sing luwih tuwa. Lan coba saged dikerjakake latihan soal. Oke, matur nuwun. Ketemu malih ing bab liya.